Mas? Ice cream. Lho mesti ra beneh. Iki es krim. Mesti kok ngelawak. Iya. Yo lanjut. Mas, iki wacane apa? What? Artine? Apa? Walah mas ditakoni kok genti takon. Iki menungso kok utusane. Yo wis yo, lanjut. Iki wacane apa? I don't know. Artine? Aku tidak tahu. Mesti kok ngelawak. Loh, aku ki ndudoyo le. Huh, ngeyel. Alah,